Mending bojomu berangkat no Taiwan. Taiwan. Kowe mangkat Kamboja. Adol ginjal. Nyelop. Oh iso dadan motor barang. Wah iki jorok iki, jorok iki mesti. Kebanteran. Tapi biasane nganggo iki lho, Tro. Ngopo dadak nganggo iki, ya? Iki sing gedhe. Karo iki lho menang dono. Mantep cara ngono. Kowe iki. Ngene. Ayo iki kotor lah. Besok selesai. Apa dia tak ini kecil-kecil Tangan mulung enggak. Ini bakal telo ada alas ngono. telane. Aku jinyali yo. Nang telo ah. Jinyali ora malah setan. Ora malah wong sing wedi karo setan. Setan sing wedi. Setane kesurupan iki. Bu ngono gotot lho. Mas Al ngene otote ini. Masam. Gotot nek atas nempok ya ginjur-ginjur tok iku. Nek iki bar pitu jompok jelas. Nanti apa? Paten opo ucil lho, he? He, Bib. Kamu paten opo iki cara? Lah. Ngono kok urip. He, Bib. Ngono kok urip. Bayi memori kok. Hah? Yen ana malaikat loro ralah wedi cil, ralah bentar jawaban ingkang tegas. Sopo pangeranmu? Allah Subhanahu wa taala. Elek wis ngerti ya. Sopo nabimu? Sopo nabimu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya apa kitabmu cil? Apa kitabmu? Kitabmu apa? Kitab Al-Qur'an. Wah, alhamdulillah ya Allah. Bisa eling kancaku kowe. Eling ah. Seneng ngene. Bojone ucil iku warek kok. Ora kok meteng. Turun go kok ora semangat iki. Kaya wong loro. Ya aku ngerti turun ya wong. Kaya wong koma. Kaya wong jompo. Kaya wong koma. Apa nganu? Gawe susu online kowe. Susu online sing mari tulang kuat iki lho. Online ngono. Online to. Ya. Mingkes beng kowe darane ra kuat. Iya. Hidup kowe lho ya. Wah. Bojone Samsat. Kayak curi ya. Set ngripiak lho ya. Yang gaya apa aja? Yang Helikopter. Kayak pok-pok. Yang ini dulu sing malok ngene lho. Kayak kendi ke rumah. Ojo. Aku bisa. Bilang. Duh pikiran lah dadi Mas. Gampang ra ngatasi ngono iki. Nggo cara sing instan ae. Selang. Nganggo suntikan dulu. Selang ah. Sut. Kayak bedelan ambang. Ora bedil-bedilan ini kecil. Ya nek kaos ora kebek kumbel. Wah menawa bantale mau bisi meng. Gabul kabeh. Betul apa? Martabak lah apa? Wis kebang kok bener. Lah paten Orang ah. bakal nyanu apa jenenge orang bakal kebak. Jeblok kok. Jeblok banyak HP HP Nokia kae. Tapi dijali kok pakai. Tepat nang emang piye? Cek sound. Hah? Te redup dhewe emang piye? Tutu layare golek padang. Kowe pas tak VC kae bojem reaksi nek. Bojem reaksi. Iya, baik. Duh ora ono. Masa iya? Apa sih? Loh, Mas Al, kene pas VC cah iki kae dino apa? Mau Jumat to? Lupa.
Ya kok udah coba tak? Nang jopo. Coba telan HP. Halah paling kowe dikon turun jopo bojomu. Iya. Ora ada Perkara jago takon metu. telan HP. Mosok iya. Coba aku. Juga. Ya ngene iku anjene nganu Jup. Apus-apusane. Iya. Padahal nang omah di nganu didikep wis. HP. Nang jero omah didikep ora tau metu anjene wah. Masa ngene barang ngene. Ora diujalah. Ngene. Oke, Bu. Lanjut di perat we. Yo. Mana to? Me ngom. Nah, iso Ora kono. wae. Mik ngene mik teh. Apa lah. Mik teh. Aja gelem jero gitu. Sak gelem ku Allah. Sak gelem ku. Gaya betul. Bos. Makanya gitu. Tadi udah aku mat. Susu piro? Wis kok coba tak wedhus ah. Banah donya kok. Iya. Gemes ah paneng banah Lah iya donya. dunya ngene ku nek kowe bencang tekan dunya tekan aku apa terus jago iki. Iya, aku kan gitu ya. Itu. Lah apa aja tuh loh ada. Dia mau apa nih? Redmi Note 9. Iya ra diguyu wong ngono. Redmi Cina iki sana. Barang ngono iki engko ucil mulai kewengen kelantur jam 12:30 ya. Bal bateri kowe. Terno. Kok malah di terno. Bareng-bareng. Wis ora, turun jopo. Di terno bareng-bareng ya. Ora lu ono apa lah. Iki lho berpijet. Ora kuat mlaku. Kesleo. Get-get bang. Berpijet ke gareng turu ngono ya. Cupi warang-warai. Tapi galak bojom. Ora agak aku. Ora nek ucil tek kalah. Kalau ada ya aja. Bres dhewe. Ora tek bakal ora. Biasa. Biasa kabeh lah. Ayam pol kowe tok kok. Baru teh. Pol kowe tok. Kowe Pikiran ngene iki kowe pol Pucet aja. Pucet aja. Ora. Rasane kok pucet. Lambene lho bibir. Kungkum banyu ning bak terus dene iku. Jelas iki pikiran. Bisa dipikir sih bojone nang omah. Ya bojone kok ora tau kali. Bareng yo kongen di jam piro gimana. Ora ngono iki malah kita takok jam, Mbak. Jam piro? Jam 10. Jam 11 malah udah ngomong ngono, Mang. Baru bisa aku metu ala. Barisa antri. Oh, kok ada jawaban. Isa carane. Isa cilik disenani Nyai Jarmi, gede-gede disenani bojone, cil jelas sama-sama cil. Kowe bos ngene iso ati. Sing sabar ya, Cil. Paling anu sabar. Santai. Istighfar. Santai ning anu. Asline nang kene bun-bunane. Ya. Santai kalem ndak ya. Iya. Itu ku nyelani wong. Rawan jelo. Woi, kendul geng saya itu. Rawan jono iya. Laki deh ya. Laki punya selera. Misalnya bener aja keren karo geng dut bos. Misalnya Cik Putri engko ndelok era. Ada rewel di jono. Reaksine piye tekan omah. Nek roh iki dah ya. Semampu ini monengan. Wah. Puak. Macam-macam wae. Ayo ngeru. Iki ora kok dedekno kemaki lho di ngono. Kan tang mangku bojomu. Ora tau, geng. Apa tuh bang? Udah pula gerak bang. Dia mangku bojone ku langsung ngano ketisen lho. Langsung pijet kok ngopo. Iki men bar mangku bojone ada ndak begitu. Apa gampang?
aja. Ora, anda-anda. Aman. Dene sing berasakno saat iki apa, Cuk? Bahagia apa sedih apa? Wah, bahagia nih. Wah, Bahagia. Bahagia terus ah. Sedih ora kok sedih dene. Sebuah. sebah apa piye? Malah sepi piye lah. Bukaan lah iki, bukaan. Sebah apa? Sebah apa? Mesumat. Sing berasakno saat ini daripada tertekan iki ngono. Cara ngene iki kene sebagai kawan yang pokok ngene iki yuk mendukung bola lah. Cara ngono iso nulungi ngono. Nak pas kowe kebenan. Sing mbok rasakno saat iki yo apa? Mulai hitungan Bahagia lebalane. Rene gojo anu senduko kaya wong anu. Kawin wis kelakon kayak Wani njupuk bartender ini kon ndeno kuwe. kawin wis kelakon. Apa sing Sing mbok rasakno piye sih? apa sing ngoyak peceke kowe iki lah, Cil, meneng-meneng. Apa ijeng ngoyak nganu? Ya apa? Ngoyak dancer. Ngoyak dancer. Halo. Dancer sing roke semene-semene. Piye perasaanmu niku? Gelo apa ora kowe? Itu apa? Dancer kan semene-semene, Bang. Nanti. Mending. Nanti. Gelo apa ora kowe bisa? Cil, perasaan iki. Wis dinikmati. Endi sing ono lho. Dibres wae karuan. Oh, lah piye? Lambene. Maksudnya iki bres iki disyukuri ngono lho, maksudnya iki dibres iki. Kok penak gocel lu ndek bojo wong nganu. Lur pande kuwi. Pena. Ora. Kowe posisi kan ora kerja, ora. Ora. Kerja apa ora kok? Ayo ora kerja. Nyuwun lah. Aku kerja dak dhewe, Bray. Lah Kerja iya. wis kerja. Carane apa kerja bareng ndak ya, Gen. Lah bener. Mending bojo berangkat no Taiwan. Taiwan. Kowe mangkat Kamboja. Adol ginjal. Pada di polisi kono. Kan bisa. Bang, Bilang pilar itu gampang tambahnya. apa? Yo engko nek pulang ya. Pas udah ya, Mas. Pulang tidur. Iya tidur di nganu iku mang. Ah, kesel. Iku aja tambahane iku kandhane kok. Semangat. Takok go Mas Ali iki takok iya. Yo. Ngapa lulut nek karo Ali? Kon metu ngono ya metu temenan. Nek bareng aku sing nyakoni dia. Wah, angel kaya Bener wis wae saiki makane. di. Dadi paketan aku jalan. Wis cuma yang susah goran di paketan toko nah. Tak kurang kerja gede kok. Hah? Putri wis kerja. Lah apa? Sudah diku mangan. Lah iya kok tujuane ndak yo mangan. Bener ta? Diku mangan. Tujuane ndak mangan apa? Juara mangan. Lah iya. Pusing. Nak kowe nu bayaran nu langsung nggo depo. Nah, masuk. Peluang itu uang Janjikan. Alah tip depo pisan nih langsung Langsung jaya. jaya.